Sing hati-hati lan waspada, becik ketitik ala ketala. Wis saiki apa pendaluke jeneng sila tak bantu. Milih ke banyu kali, mancul kaya banyu kendi. Sing hati-hati lan waspada. Sing lali bejo-bejane sing eling. Nek eling akeh cameke, nek lali akeh cilakane, ngono ya. Atau liwawatan, ya. Waspada ya. Aku balik ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Anda sehat, saya juga sehat. Semoga Anda sukses, saya juga sukses. Amin. Ini saya berada di petilasan Mahapati Gajah Mada. Nah, di sebelah sini ada patung Mahapati Gajah Mada ya. Untuk petilasannya sendiri berada di belakang sana, di bawah cungkup itu. Nanti kita ke sana, kita temui juru kunci ya. Bu. Gak ngaku. Gua puki terus. Kaliamane Bang, nek ditakongi gak gelem nyauri. Lambene Bang, lambene iki dicilet sae. Nek kene, pedhot kene. Nek utut iki kene gak co. Nek kok kene co. Bus ngono itu. Wakongi maneh pukine. Lemek. Apa niki, Mbak? Nggih, ini sampean niku ten seberang dalan kilen niku ta, Mbak. Kok wonten watu niku terus kok ya itu gajah. Oh, niku gajah. Gajahe nang kono, patokane nang setinggin. Oh, nggih. Menutane ya nang kene ya dadi citok karo Mbah Pate Gajah Mada iki. Eneng Mbah Pate Gajah Mada ya eneng Ingcun. Eneng Ingcun ya eneng Mbah Pate Gajah Mada. Ngono tak kandhani. Meng aku gak yo, gak yo. Bu ini bu. Takon ngene, ayo. Senopati Majapahit ditakongi kok gak ngaku ayo ndi? Dunya Majapahit. Takok itu nyanyi. Gua puing titik terus. Kalawane malon Bang. Nek ditakongi ora temaul. Takongi Raja Majapahit ora ngaku, takongi dunya Majapahit ora ngerti. Gigike dintekne, gigike dititik entek. Wis puine. Nek dereng ngaku lidahe dolor-dolor diputun ten. Nyalah kecanyalah nek kucing condro mawa. Dijaluk lidahe saithik kalau dipolono. Nemplek. Putunane diguak. Tak kandhani. Solo saiki dadi senopati guyang-guyu enak. Ya telah. Nggih. Sing hati-hati lan waspada, becik ketitik ala ketala. Zaman dahulu Solo. Sae wangi Solo ngene lah indah kok. Ora dipalingi bekas apa-apa kalau Raja Majapahit gobok. Wis saiki apa pendaluke jeneng sila tak bantu. Milih ke banyu kali, mancul kaya banyu kendi. Sing hati-hati lan waspada. Dunyamu luwek. Zaman riyen niku kan niki, Mbak, kata pemberontakan niku nggih saking kerabat-kerabat Raja Majapahit niku rebutan tatah ngoten, Mbak, napa leres niku. Wis ora kenek diatulne. Dalan sliramu isih enom. Yo nek wis tuwek kaya wong wis tuwek ngono iso. Ngerti? Nek sik enom ngene iki ulung tamtu sab jalan wong enom karo wong tuwek iki akeh gelohe wong enom. Mulane nek wis jembut gawe duwe perlusaan. Aja gampi kenek lamis irisan, aja gampi kenek legine madu. Mengmut maduku nek legi mang dilepeh. Ya telah. Dilekahi. Banyak gunem ngene. Pengape gak krungu. Ngaji kuping budek mata pidak.
Terus lah nek lah Allah apa-apa. Jadi kono nek ngene saiki ketekan. Guntur saiki wis sembiar. Bejo-bejane sing lali bejo-bejane sing eling. Nek eling akeh cameke, nek lali akeh cilakane, ngono ya. Atau liwawatan, ya. Waspada ya. Nggih. Aku balik ya. Nggih, Mbak. Ora ana udute, lah paling udut, gak gabek udut ngono. Aku balik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kudu mlebu nang awakku. Masa keras ya? Iya. Cocok paling.